Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi utawi iki iku adabul qari'i bab mertelake pira-pira tata kramane wong kang maca Quran. Yajib wajib ali ngatasé qari apa ayakhlusa yen tok ikhlas sapa qari ikhlas fi qiraatihi dalam wacane qari fikrat dalam mulai maca qari wa yuridu lan ngarepaken sapa qari ngarepaken pihak kelawan qiraah ngarepaken wajh Allah taala ing dzati Allah taala duna syai'in dudu suci-suci akhara kang oneh ene syai' min tasannu'in yatasaing gawe-gawe di makhlukin krana makhluk awik kisabi mahmadatin awik kisabi mahmadatin atau amrih pengalem indan nasi nang ngersane menungso au mahabbatin atau demen au madhan atau pujian au nahwi dalika atau sepadane mungkon tasannu. Dalam kita membaca Quran harus diniati benar-benar lillahi taala karena Allah taala, bukan untuk apa-apa. Ingat lagi ya pendapat masing-masing. Seperti musabaqah itu juga menurut saya juga ada sisi positifnya. Karena untuk syiar musabaqah. Tapi kalau sudah masuk dalam niat seperti ini, seperti apa namanya? Mencari uang, mencari biasanya kan sudah seperti itu lah, ini lain lagi. Jadi, intinya musabaqah itu sebenarnya kan ya untuk syiar Islam, kan ben tambah seneng orang membaca Quran dengan baik, suaranya baik. Itu ada pondok, tidak usah saya sebutkan pondoknya. Bunyainya kalau melakukan Quran kan baik sekali melakukan Quran, makhrajnya baik, tajwidnya apalagi juga baik. Akhirnya pondoknya itu 2 tahun itu sudah 1000. Itu saking orang melihat karena bacaannya bagus dan syarat ilmunya juga cetok. Syarat ilmunya cetok, jelas dari ini. Kalau Quran itu di tanah Jawa ya sumbernya sentralnya Mbah Ki Munawir. Karena Mbah Ki Munawir niku wakila. Orang pertama kali di tanah Jawa yang menghafalkan Al-Quran, yang hafal Al-Quran. Waktu itu belum ada yang menghafal Al-Quran di tanah Jawa dan menghafalkannya pun tidak di sini tapi di Mekah. Itu Mbah Kiai Munawir Rabi'ah. Makanya di tanah Jawa ini rata-rata kalau guru-guru Al-Quran ya sentralnya sanad Qurannya ya ke Mbah Ki Munawir. Kudus itu juga Mbah Ki Munawir. Demak Mbah Ki Munawir. Pondok-pondok kalau Quran ya rata-rata Mbah Ki Munawir. Di Tubuireng itu juga alumni dari Kudus ke Mbah Munawir. Guru-guru Quran yang banyak ya di Jawa Tengah. Mbah Ki Arwani itu muridnya Mbah Kiai Munawir Rabi'ah. Mbah Kiai Muhammad, ya Mbah Kiai Ahmad atau Mbah Kiai Muhammad ya, itu juga muridnya Mbah Kiai Munawir. Mbah Kiai Harir itu loh, Demak. Harir bin Muhammad bin Mahfud At-Tarmasi. Jadi Kiai Harir itu langsung
Banjari lanang niku dari Syekh Mahfud Banjarmasin. Syekh Mahfud yang terkenal nih loh. Makomnya di Mekah, mualif kitab banyak sekali niku. Niku cucunya ada di Demak. Ya Harir Muhammad bin Mahfud. Sekarang putranya. Niku Mbah Muhammad itu alumni Kerapia. Pandanaran Mbah Ki Mufid juga ke Mbah Munawir. Ibu mriki muridnya Mbah Ki Mufid. Ibu kula, ibu saya ini kan muridnya Mbah Ki Mufid. Mbah Ki Mufid ngajinya dengan Mbah Ki Munawir dan juga dengan Mbah Ki Muntaha. Mbah Ki Muntaha Wonosobo itu juga dengan Mbah Ki Munawir. Rata-rata ke sana. Terus Malik Mbah Ki Amin nih kok, Brebes itu juga muridnya Mbah Ki Munawir. Mbah Zen ini juga dulu di Kerapia, pernah di Kerapia. Mbah Zen Maron pernah di Kerapia. Di Munawir ini kan tanahnya yang di Kerapia itu kan ada kiai namanya Mbah Ki Said. Mbah Ki Said itu wong alim saestu. Said niku buyutnya Ki Said Akil Sirot. Said Akil bin Sirot bin Said. Ya, pokoknya buyutnya Kiai Said Akil Sirot. Mbah Said atau mbahnya Mbah Ki Makhrus Ali Darboyo. Mbah Ki Makhrus kan bin Ali, ibunya niku putranya Mbah Said. Said niku Gedongan. Jadi pondok-pondok di Cirebon itu Jad dan Wahidan. Gedongan, Buntet, sama Benda Kerep itu satu mbah. Ya, dari Sunan Gunung Jati. Makanya pondok-pondok Buntet, pondok-pondok Cirebon yang tiga ini wakilnya kan Dzurriyyatur Rasul. Memang tidak terkenal, tidak dimasyhurkan, tapi makanya Gedongan yang masih kelihatan sekali Benda Kerep niku. Benda Kerep niku salap sekali, bahkan sehari-harinya juga salap. Jadi tidak ada lampu, pondoknya tidak ada lampu listrik betul. Dan kalau ke sana itu lewatnya harus lewat kali. Lewat kali nyabrang nggo getek ngoten niku. Jadi memang dibikin seperti itu sampai sekarang. Sampai sekarang dibikin seperti itu. Benda Kerep namanya. Dan itu masih kelihatan sadah-sadahnya, termasuk garwane Habib Hasan Bulus itu dari sana. Itu Sarifah nih. Buntet. Terus ini Gedongan itu kakak beradik nih, Mbah Buyut. Munggahnya ke Sunan Gunung Jati. Itu Mbah Ki Said niku saking senenge duwe kanca, baru ini ada orang yang hafal Quran. Akhirnya dikasih tanah itu di Kerapia. Saking senenge ana wong hafal Quran. Saking senenge wong hafal Quran. Dibelikan tanah yang sekarang jadi Pondok Al Munawir niku. Sekarang jadi Pondok Al Munawir niku pemberian dari Kiai Said di Cirebon di Gedongan niku. Lah Mbah Ki Munawir itu dulu menjadi gurunya, disuruh menjadi guru agama di Keraton Mataram. Pokoknya tempat untuk bertanya tentang hukum-hukum Islam waktu itu. Hamengkubuwono keberapa saya lupa, di Mataram. Makanya salah satu istrinya Mbah Ki Munawir itu ponaannya Sultan Mataram. Di Mbah Ki Munawir kan istrinya 4 kalau tidak 3 4. Salah satu istrinya itu ada yang dari keluarga Keraton Mataram yang melahirkan Kiai Najib yang kemarin sedo barang minggu. Itu ibunya abahnya, mbah putrinya itu dari itu karena saking penghargaan
Jadi wong-wong niku diregani pol. Wong apal-apal Quran niku masyaallah dimuliakan betul oleh Allah niku. Ya lewat wasilah niku wong-wong niku dimuliakan betul oleh Allah. Itu bukan cari tasannuk li makhlukin lagi sabi Muhammadil Ahin, tidak. Benar-benar lillahi ta'ala, akhirnya ya dapat berkahnya seperti itu. Malaysia itu kan orang hafal Quran itu digaji kan ngimami seperti di Libya tempatnya itu, tempatnya apa itu namanya Gaddafi, itu orang-orang penghafal Al-Quran digaji oleh negara, saking bukan digaji tapi diberi hadiah karena presiden-presiden itu apal Quran, kayak presiden Putih, presiden Turki, presiden Yordan, Raja Yordan itu rata-rata hafal Quran dan rata-rata sadah Pak, Dzurriyyatur Rasul. Seperti presiden Syria itu Dzurriyyatur Rasul, presiden Raja Yordan itu Dzurriyyatur Rasul. Makanya dijaga betul. Seperti Syria itu kan koyok apa itu perangnya sampai 10 tahun ada sampai sekarang. Presidennya tidak terguling. Bashar Assad nih. Itu mbok menawa dijaga karo datuknya Rasulullah mbok menawa. Kan ISIS kan munculnya di sana tuh. ISIS kan di sana. Di Sam ini Syria, Yordan, Sam Palestina. Dilawan di pemberontakan wonten niku sampai kaya apa itu perangnya. Dulu waktu 2010 saya ke sana masih aman-aman. Tapi setelah 1 tahun sampai sekarang nih sampai ada ulama besar Syekh Ramadan Buti. Ulama besar niku Ramadan Buti lagi ngajar kitab ngeten iki nang Masjid Umayyah, dibom, meninggal dunia, dibom, meninggal dunia. Ya oleh orang-orang ekstrim ngeten iki, orang radikal seperti itu, orang yang tidak paham agama, tapi selalu membawa agama dengan memaksakan diri, itu radikal. Radikal itu kan saka ngisor dhewe mulai Wahabi. Wahabi ini hanya pendapat-pendapat tok waktu niku. Semunggah maneh ada yang namanya Salafi niku mulai mencaci maki. Tapi tidak pakai fisik. Makanya hati-hati niku. Ada ini munculnya di Yaman. Terus munggah maneh lebih keras lagi namanya jihadi. Jihad ini targetnya membunuh non-muslim. Pokoknya non-muslim harus mati. Bagi mereka, yang paling kejam lagi ini takfiri. Takfiri ini orang yang tidak sepaham dengan mereka, pokoknya di luar kelompok mereka, itu semua kafir. Menurut mereka, kalau kafir, ya halal darahnya untuk dibunuh. Nah, makanya kayak Syekh Ramadan Buti baru dipateni, dewi-dewi ngeten iki. Bagi mereka halal darahnya. Bagi kayak dewi-dewi tadi loh. Wong Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini bagi mereka harus dibunuh. Makanya ada masjid orang lagi jamaah dibunuh. Cirebon masjid lagi jamaah Jumat dibom. Karena dangkal pemikirannya dibikin seperti itu. Nah itu ada dalangnya dari dalangnya ada. Cara plesetane apa ahli apa ngoten niku. Nah, ngoten niku. Itu ada itu di situ. Memang bikin ngoten niku. Itu radikal. Lah Indonesia ini mau dibikin seperti itu. Tapi alhamdulillahnya kan masih ada NU. Pokoknya kalau masih ada NU, insyaallah aman pun. Si ana wong turu barang niki lho. Si aman nang turu-turu ngoten niku. Tapi ya perang kok turu. Ini turu niku, bukan niku.
ngerti-ngerti meninggal dunia. Yang dibom turu 12 gitu nggih. Nah ya niki bahaya, Pak. Bahaya karena kedangkalan pemahaman agama terus diolah oleh mereka-mereka. Jadi seperti itu. Yang ngolah siapa? Ya orang-orang bukan orang Indonesia, tapi datang ke Indonesia untuk merusak Indonesia. Nah, anehnya orang-orang Indonesia yang belum paham dengan agama sesungguhnya gelem dikongkon ngoten-ngoten iki. Karena memang belum paham. Dan mereka itu kan ora kaya dhewe-dhewe ngeten iki, isine kan dhewe niki lak ndonga terus kaya tasawuf niku lho. Dhewe iki golek rahmate Gusti Allah. Nek cara tasawuf itu kan dhewe itu kabeh kan makhluke Gusti Allah dhewe niki. Arep dilebokke neraka, arep dilebokke swarga, urusane Gusti Allah. Ini wong tasawuf kan ngoten niku. Tasawuf itu kan mencari hakikat, memalingkan kepalsuan. Saya memalingkan itu kepalsuan yang tidak pas nih. Mencari kebenaran, memalingkan kepalsuan. Hanya Allah nih. Wong tasawuf ini kan karena tasawuf pun taurah rohaniyah. Taurah rohaniyah. Wong tasawuf itu ora memperdulikan menungso. Gusti Allah tok ngoten niku. Wajah Allah. Orang tasawuf itu kan sak kersane Gusti Allah pun. Lebokke neraka ya urusane Gusti Allah. Swarga ya urusane Gusti Allah. Dewe ini golek rahmati Gusti Allah. Ini wong tasawuf kan seperti itu. Jadi santai wong tasawuf niku ora kebingungan. Lah mereka-mereka yang dangkal agama niku dibikin keras, dibikin dangkal. Nek ngene iki swarga, nek ngene iki neraka. Pun ngoten niku tok. Neraka, swarga, neraka. Ono tahlil bid'ah. Nek bid'ah berarti neraka. Jadi kaya-kaya neraka niki nerakane nggone mbae. Mbae dhewe ngoten kan itu. Jadi putu-putunya itu berarti putu-putunya itu berani menjustifikasi wong-wong neraka, swarga. Wong dhewe-dhewe ndonga iki karo Gusti Allah ya jenengan-jenengan ra pelak yen ndonga kan lek rahmati Gusti Allah ya. Arep bokke nang neraka ya urusane Gusti Allah, arep bokke nang swarga ya urusane Gusti Allah. Tapi janjine Gusti Allah nek wong iman ngamal saleh wong apik ya janjine lagi swarga, nggih. Tapi dhewe iki pasrah ora tidak gampang memaksakan diri. Nah mereka itu kan orang-orang memaksakan diri. Orang-orang memaksakan diri. Kayak kemarin-kemarin itu bawa seragam gamis ngoten niku. Imamnya datang, memaksa karo wong-wong bandara. Saya tahu itu, Bandara Soekarno-Hatta niku. Ini imam saya, penjaga surga. Mau datang, kalau kamu tidak menghormati berarti kamu neraka. Wah, akhirnya dadi kabeh teko ribuan datang ke bandara. Akhirnya malah merusak merusak harta benda milik negara. Ya malah dosa. Kursi-kursi yang kayak demo nih loh, demo itu tidak boleh, demo malah merusak. Demo nang kejaksaan. Demo nang kejaksaan. Kejaksaan mecah kaca, mecah jendela, mecah. Ya apa salahnya jendela, apa salahnya kaca? Apa salahnya meja? Rumah saya juga gagah wong ngoten niku, ndak. Malah memalukan seperti itu, Islam seperti itu. Bisa seperti dibenarkan. Justru kalau yang namanya aspirasi itu jangan pakai kekerasan. Kita kan punya wakil-wakil rakyat. Kita panggil mereka itu duduk bersama. Rembukan. Itu namanya dakwah bil hikmah wal mau'izatul hasanah wajadilhum billati ya ahsan, yang baik kan seperti itu. Dengan memperlihatkan kehebatannya, memperlihatkan kesangarannya, apa sih bahasa Indonesia sangare nang ngarepe wong-wong ketok gagah ngoten niku. Ini malah bahaya yang seperti itu. Jadi kula orang menghafal Quran itu benar-benar wajah Allah
iso dimuliakan oleh Allah. Yang dunia dimuliakan lantaran wong-wong kaya saya ceritakan tadi itu dimuliakan dengan Gusti Allah, dimuliakan oleh Gusti Allah lewat tangan-tangan manusia. Asal benar-benar lillahi ta'ala, bukan cari-cari yang niku sayun akhir niku. Wala yaksidalani enta ora nejo sapa qari biha kelawan qiraah, biha kelawan lantaran qiraah ora kena nejo tawassulan ing gawe lantaran ila gharatin maring sejo bondo ngoten min agharati dunia saing pira-pira bondo dunya imal nyatane saing bondo auriasaten utawa dadi pemimpin au jahaten utawa dadi pengarep awirtifan utawa ngungkuli al akroni ing atase pira-pira kancane korek au tanan utawa oleh pengalem indan nasi ana ing ngasane menungso au sarfi wujuhim utawa ngengokaken atau nggih ngengokaken pira-pira wajahe nas ilahi maring korek biar wong-wong menghadap kita, biar orang-orang senang dengan kita, menghadap dengan kita. Au wa nahwi dzalika lan sepadane mungkon-mungkon tawassulan akhirih. Apalagi Quran, golek-golek ben seperti itulah ya, seperti barusan ini. Wa la yattakhidhalani anta ora kena ngalap sapa qari Al-Qur'an ing Quran, ora kena ngarep maisatan ing dadi pengupa jiwa, bisnis, golek penggawean. Yaktasibu mergawe sapa nyambut gawe ngoten. Sapa qari biha kelawan lantaran qiraatul Quran. Lha iku Pak Ki bunyai-bunyai sing hafal Quran. Sing hafal Quran santrine akeh kok sugih-sugih berarti bukan seperti itu. Enggak ngoten niku tidak boleh seperti itu. Wong dadi kiai niku, dadi bunyai kiai niku tidak ada niat. Niat dhewe niku pokoke ngamalke ilmu. Ya nggo awake dhewe, ya nggo wong liya. Jadi nasul ilmi lak ngoten niku. Lah makane bentuke dadi kiai di pondok lha niku barokah. Jenenge sampean-sampean ngoten niku lak tafaqquh fiddin. Begitu sampai omah yo diamalke ilmune, diwaca. Diajarke nang masyarakat niku kudu niku ngoten. Wajiban seperti itu. Bukan untuk jadi terkenal, jadi kaya iki pengarep, jadi pemimpin. Enggak. Cah pondok enggak boleh seperti itu. Anak pondok tidak boleh niat seperti itu. Falau kana mongko lamun ana iku lahu kadue korek apa saen suwi-wiji ya khudhu ngalap sapa korek ing sae ala dalika ing atase mengkono-mengkono qiraah samong-samong ngono fala ya khudhu mongko ora kena ngalap sapa korek sae ora kena ngalap niatil ujrati kelawan niat opah upai bal niatil i'anati balik niat nulungi. Dadi aja nggo niat opah ngopai alama ing atase perkara selama kata ing ma wa kang utai korek iku bisa dikon sediane ma wa ayyuraiya lan yen to ngreksa sapa korek al adab ing pira-pira adab mal Qur'an sartane Qur'an. Samong-samong kon ngersa atau fayas tahdiruhu mongko amrih ngadirake sapa korek ing Quran fi dhihni dalam atine korek. Maca Quran dihadirke atine. Maca Quran dihadirke artine apa atine itu nanti akan terasa. Pas mangsane ayat-ayat seneng swarga ya kudune guyu seneng. Ayat-ayat neraka ya sedih. Yang sedih ya jadi gawe. Dulu pernah saya punya teman waktu umroh dan wisata dan ziarah wasihah ke Palestina waktu ndonga nang apa jenenge Sohrok ngene watu
Aqsa niku kan ada batu yang mengiringi Kanjeng Nabi mau Isra Mi'raj niku lho. Oh niku ndonga, sampai nangis-nangis. Ning ora tekan ati, ben ketok nangis-nangis. Liyane rampung gen nangis. Dadi ngamini wis rampung kan amin terus tak mek nangisnya sudah selesai, terus sudah nangis. Sudah selesai. Iya, sudah selesai. Dadi nangis iku nangis kebablasan le nangis niku. Dadi ndonga ning imam wis rampung kene nangis terus tak mek nih. Nangisnya sudah selesai. Itu doanya sudah selesai. Oh iya ya. Nangisnya saya sudah selesai sekarang. Nah itu nangis digawe-gawe. Anau temen stune korek iku yunaji munajat. Sapa korek robbahu ing pangerane korek nyuwun dhateng Gusti Allah kan dilantaran Al-Qur'an. Wa yaqra'ulan ngucap maca sapa korek. Wa yaqra'ulan maca sapa korek kitabahu ing kitab korek Quran iki. Wa yasru mongko maca sapa korek ing Quran fi maca fi halatiman ing dalam tingkah wong silaman yaro kang ningali sapa man ing Allah taala ing Gusti Allah taala kaya-kaya dhewe weruh Gusti Allah ya ora nang maca Quran tok ibadah pun lah ibadah dhewe niki kaya-kaya di hadapan kita Gusti Allah biar kita mantep kadang cah pondok-pondok niku lak kadang nek ora weruh kiai ne kepengine ora gitu. Nek ora weruh kiai ne kepengine ora. Tapi ana kiai ne kok njang-njang sregep. Ini kan juga nafsu juga ngoten niku, nafsu. Makanya sholat subuh jangan hanya karena saya, Pak. Tapi sampean dhewe tanggung jawab pada Allah Gusti Allah. Kula teko nu bagi-bagi. Tapi nek kula urung teko nu liar-liar nang kamar kadang maju mundur nang WC apa ora WC apa ora ana kula tidak boleh itu seperti itu makanya ini buat teori loh Pak teorinya namanya teorinya Ibrahim Maslow ini bukan orang Islam ini Ibrahim Maslow ini orang Yahudi tokoh Yahudi wong niku nek nglakoni apik niku malah ora waras. Cara mriko. Jadi orang itu kalau melakukan kebaikan, nah cara Ibrahim Maslow niki orang Yahudi, tokoh Yahudi niku. Psikolog Yahudi, psikolog nu ahli kejiwaan. Orang itu kalau melakukan kebaikan berarti jiwanya tidak beres. Karena apa? Ya kan ada pengaruh dari luar. Arab contoh Arab jamaah ana Pak Kiai wedi jamaah. Arab nglakoni ala metu saka pondok ndak kuwatir kena corona wedi. Mbok sampean wedi mbok ora wingi corona iki. Ketoke ora wedi kabeh. Ora wedi tekan saiki ora wedi. Nah nggih. Wedi. Makane ora wedi ngeyel-ngeyel, Pak. Soale urung rasa. Nek kula di kancane wong Ngawi, Gus niku wis tau cengap-cengap krana corona, Pak. Nggih, koma. Akhire wedi tenan karo corona niku, Pak. Wedine ngungkuli Gusti Allah karo corona niku. Krana dhek wis koma niku, Pak. Sudah koma. Tinggal 2 detik sudah innalillahi. Ning sehat lagi. Niku mula wedine pol-polan karo corona niku, Pak. Nek sampean-sampean kan durung tau krasa. Dadi wis wedine karo Pak Kiai karo peraturan tok, masker. Pak Kiai ra preso ya maskere copot. Iya mboten, ngaku mawon itu seperti itu. Ini kan Ibrahim Maslow ada di sampean. Ibrahim Maslow niku. Wong niku nek nglakoni apik nek Ibrahim Maslow niku, Pak. Orang Yahudi ya usah ditiru niki, orang Islam niki. Orang itu kalau melakukan kebaikan berarti jiwanya tidak beres. Niku nek Ibrahim Maslow. Jadi mau melanggar pondok, krono ana aturan pondok, oh berarti ana aturane. Berarti ada pengaruh dari luar. Itu teori yang tidak benar niku, teori yang tidak benar. Fa illam yakun mongko lamun ora ana sapa korek ora ana iku ya roh ningali sapa korek Allah
inna Allaha mangko temen sunne Gusti Allah Subhanahu wa taala iku yarahu ningali sapa Allah ing korek dhewe ora ngrumangsani roh Gusti Allah ya dhewe rasa nek Gusti Allah mriksani awake dhewe. Gusti Allah melihat kita. Dan itu ora kena ngrasa memang Gusti Allah Maha periksa. Innallaha alimun, Gusti Allah niku Maha mudhane atau Maha periksa. Mbah dewa tidak bisa umpetan nang ndi. Mau sembunyi di mana enggak bisa. Gusti Allah. Jadi kalau kita tidak merasa kita melihat Gusti Allah, kita harus merasa bahwa Gusti Allah melihat kita terus. Jadi kita merasa diperhatikan oleh Gusti Allah, kita akan terus untuk beribadah. Itu seperti itu. Wa dzalika utai mungkon istighdar. Iku bi ayyuqadira kelawan yen to ngira-ngiraaken sapa qari kanahu kaya-kaya temen sedene qari iku waqifun kang jumeneng baina yadillahi ana ing ngersane Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita di hadapan kaya-kaya dhewe iki nang ngarepe Gusti Allah. Wa te Gusti Allah iku nadhirun kang ningali ilahi maring qari mustami'un lan amrih midhanget sapa Allah minhu saking qari. Gusti Allah ya maha mireng, maha mbeksani. Dan kita harus yakin seperti itu. Wa istahabu Allah alam. Isafu ahli iman. Hadza utawi iki iku ma sesuatu nggih ma apa selamat akan apa ma teko fima dalam perkara selamat buku tukang tetep fi dalam ma bihi kelawan ma apa syahr Ramadana bulan Ramadan ini nerangke sesuatu yang menjadi ketetapan datangnya bulan Ramadan karepe ngoten iki. Sesuatu yang menjadi ketetapan datangnya bulan Ramadan. Ono apa to mriku teko bulan Ramadan? Indikasinya apa? An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Umar ini. Sami'tu krungu sapa ingsun krungu Rasulullah ing Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi idza ra'aitumuhu dalam ari kalane wis ningali sapa sira kabeh ing hilal dawuh Kanjeng Nabi niki yen mengkono jabe serat idza fasumu mongko puasa sira kabeh iki ru'yah sen fasumu mongko puasa sira kabeh wa idza ra'aitumuhu dalam ari kalane ningali sapa sira kabeh ing hilal Syawal tanggalan akhir Ramadan Faftiru mongko padha muka sapa sira kabeh. Fa in huma mongko lamun den mendungi ada mendung. Sapa alaikum sira kabeh yen mengkono jabat syaratan faktiru mongko ngirak ngerong sira kabeh. Diruyah kalau tidak keluar karena mendung ya dikira-kirakan. Wali muslimin dan ketua imam muslim ini dengan metode ru'yah yang tadi itu. Fa in huma mongko lamun den mendungi sapa alaikum sira kabeh fa akhiru mongko ngirak sapa sira kabeh ing hilal alatina ing 30 dina nek ora weruh di tanggal 29 tidak bisa dilihat ya disempurnakan sampai 30 dina. Nek pas poso niku ora ana wong bingung gitu. Datangnya bulan puasa itu yang bingung rata-rata nggih ormas PBNU Muhammadiyah dan Depak. Rakyat ra bingung, tapi nek bodoh, walah karu-karuan. Ngarep mukah ngoten mawon pun. Wong biasane do teko dengan ngono. Iki yo bodhonipun kapan nggih Pak Yai nggih? Di tanggal 1 Pak. Lah nggih. Lah piye menawa do bingung takon ngoten niku. Apa meneh kok bedane beda? Wah, wis ra karu-karuan niku. Kok saged benten nggih pripun nggih? Lah nggih teng donya kita beda, nek mboten beda nggih akhirat mriku. Ngono nggih to. Lah nggih kadang ada hisab sama ru'yah kadang beda-beda. Ngoten nggih. Sing penting ora 28 ora 31 ngoten. Ya saya lho nang desa-desa ngoten niku beda ngono ora karu-karuan. Arep bodho niku walah wis ora karu-karuan wis.
Bodho kurang 3 dina mawon pun. Benjing terus pundi nggih? Bulane ketok mboten sampe ningali mawon mangken sonten dikabari mboten karo hilal. Kan tak bingung. Ini kan nafsu menungso nggih ngoten niku, nek kon rekoso wegah. Kon rekoso wegah. Poso ngoten kepingine jajal sampean mon. Kula mon ya poso kepingine sesuk-sesuk. Itu dhewe kan lho, bukan mbok nek sampean pancen wis makome. Posone Selasa apa Rebo? Anakku ya kepengin Rebo wae. Ngono, jajal mawon pun. Nek bodho sesuk wae. Ngono rasa sesuk. Wah kok wis bodho dhisik ya ngono. Golek sing bodho dhisik rono. Lah niku nafsu menungso nggih ngoten niku, Pak. Nafsu manusia nggih ngoten niku. Itu biasanya seperti itu. Makanya wong Islam niku tepat waktu nek upamane wong NU niku biasanya pas buka. Gitu, wong menungso. Wong Islam niku biasanya tepat waktune pas buka. Kurang 5 menit terus medhek nang ngene sego. Ngoten. Kurang bro, 30 menit, kurang 3 menit. Medhek maneh kurang sekilan. 2 menit mulai ngemek sego. Niku kurang semenit di tengah-tengah ngeten iki. Kan ada yang seperti itu jadi plaset-plaset ke. Kurang 2 detik ngoten template itu mriki. Ngono. Begitu tung bleng. Nah, niki ya piye jajal ngoten niku. Tapi nek diundang rapat, walah jenengan rapat. Saya itu orang organisasi, Pak. Rapat jam 1, datangnya jam 3, setengah 4 nih baru mulai. Niki menungso nggih ngoten niku. Ketika kon rekoso aras-arasan. Tapi nek ana oleh-olehan, cepete pol. Jajal mawon. Kon teko pembagian oleh-oleh ngoten. Karo kon teko rapat, mesti cepet sing teko oleh niku. Akan ada pembagian hadiah bantuan dari pemerintah. Nang Depak ngono jatahe jam 09.00 jam 7 semangkat ngono. Ya ta, nggih. Dermimis ngoten niku. Antri-antri ngoten niku. Antri-antri. Jadi sok prihatin ngoten niku, Pak. Pak Kiai, Pak. Dermimis nang gone Depak ngoten niku disithik apa to? Apa jenenge? Antri-antri ngoten niku. Kaya antri nang puskesmas apa nang dokter ngoten niku. Ya ora cocok lah kula ngoten-ngoten. Tapi nek kon rapat-rapat, wah suwene pol. Ngene ku. Nek kon buka ya ngoten niku pokoke manungsa nggih ngoten niku manungsa seperti itu. Walil Bukhari lan tetep kedue Imam Bukhari. Wa akmilu mongko nyampurna sira kabeh al iddata ing wilangane Sya'ban. Iki redaksine beda-beda, Imam Muslim ngeten iki, Imam Bukhari ngeten iki, nyampurnake salatina ing 30. Walahulan kedue Bukhari min hadithi Abi Hurairah fa akmilu redaksine maneh fa akmilu mongko nyampurna sira kabeh iddata Sya'ban ing bilangane wulan Sya'ban nyempurnake salatina ing 30. Wa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma anna Arabian. Temen sedune wong alasan atau orang-orang pedalaman di Arab di Saudi kan ada itu tidak hanya di Saudi, pun di Timur Tengah niku banyak tuh. Nang Saudi nang Mekah niku jenenge nek pas Mekah Saudi. Biasanya perjalanan mau Madinah ke Mekah atau Mekah Madinah. Itu nang tengah-tengah niku di padang pasir, pojok ngoten tengah-tengah. Itu ada omah-omah tapi nggo gombal-gombal kumuh-kumuh ngoten lho, tanpa listrik, tanpa apa. Niku orang Arabi. Orang-orang pedalaman Arab Saudi niku. Mereka kuat-kuat, memang orang-orang hitam-hitam, tidak mau keluar ke kota. Kayak mereka wong Badui-Badui ini, Badui yang ada di Banten. Itu kan orang pedalaman-pedalaman. Jadi kalau misalkan pernah ke ziarah ke Mbah Tim, Cadasari, itu kalau naik terus itu sampai ke pedalaman orang Banten, orang apa? Banten ini, orang Badui. Orang Badui. Kalau di Mekah kan ada nih, pelosok ngoten niku, tengah-tengah gurun pasir, itu ada rumah-rumah elik-elik ngoten niku, jelek-jelek. Itu
iku ja'a teka sapa Arabi utawa sowan ila Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko banjur matur sapa Arabi, ini temen sedulur ingsun iku roa itu ningali sapa ingsun ngaporke niki al hilala ing hilal. Faqala moko banjur ngendika begitu dimaturi ngoten niku. Faqala moko banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi, atashhadu ana ta nekseni sira ana ing temen sedene kelakon iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah Gusti Allah, kejaba Gusti Allah. Qala banjur jawab ngucap sapa Arabi, "Naam, inggih." Tanya sama Kanjeng Nabi, "Apa kamu bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah?" "Inggih, kula bersaksi." Kanjeng Nabi, faqala mongko banjur dawuh meneh sapa Kanjeng Nabi, "Atashhadu ana ta nekseni sira sani ana Muhammad ana temen sunah Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah." Qala jawab meneh sapa Arabi, "Naam, inggih." Qala terus ngendika maneh sapa Kanjeng Nabi, "Fa'adzin mungko meruhna sira finnas sira manusa ya Bilal he Bilal bin Rabah ayasu ento padha poso sapa nas boten dalam sesuk." Rawahu ngriwayataken hadis sapa ashab sunan. Hadza ma ja'a fi ma yakul akhirih. Utawi apa iku ja'a teka apa ma fi man dalam perkara selama yakul kang ngucapaken sapa wong ema idza dalam hari kala sapa wong ningali al-hilala ing tanggal hilal ngoten. Antol Khatabni Ubaidillah ana Nabi ya temen sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idaroan dalam ari kalane preso sapa Kanjeng Nabi al-hilala yen mengkono jabe syarat ida qala mongko banjur dawuh sapa Kanjeng Nabi, Allahumma duh Gusti Allah ahilhu mungkin nanggali panjenengan ing hilal alaina ing atase kita bil yumni kelawan sentosa. Bilium ni kelawan santosa wal santosa ayam tentrem santosa wal iman lan iman was salamati lan selamat wal islami lan Islam keuntungan sukses. Rabbi utai pangeran ingsun warbuka lan pangeran ira iku Allah Gusti Allah. Rahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. Wa an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma wala ngendika sapa Abdillah bin Umar karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idaroani redaksine pirang-pirang tentang hilal niki. Idaroa iku idaroan dalam marikane preso sapa Kanjeng Nabi al-hilala ora mongko banjur dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahu Akbar. Allahumma Gusti Allah ahilhu mungkin nanggali panjenengan ing hilal alaina atase kita bil amni kelawan aman tadi bil yumni yani bil amni kelawan aman wal imani lan iman was salamati wal selamat wal islami wa taufiqilan peparingan taufik oleh taufik lima katibur wasallam yuhibbu kang demen ing ma sapa Rabbuna pangeran kita wa yardolan ridho sapa Rabbuna utai pangeran kita wa rabbuka lan pangeran iku Allahu wa rabb iku Allah Gusti Allah rawu terimi fi sunanihi wa an qata tetapni ta'ah as-satusi annahu tamasduhune qatada iku balaghahu rawuh ing Qatadah sapa ana Nabi Nabi Muhammad SAW iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku idaroan dalam arikane preso atau roh sapa Kanjeng Nabi al-hilala ora mengko banjur dawuh sapa Kanjeng Nabi hilalu khairin ai hilal iku hilalu khair uta hilal iku hilalu khairin tanggalan apik warus lan pinter hilalu khairin utawi hilal tanggalan iku hilalu khairin tanggalan apa jenenge hilal sing apik warusdin aman tu iman sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah alladzi Allah sira khalaqaka kang wis nyipta nitahaken sapa ladi ing sira oleh nitahaken salah marratin lawan telung ambalan lang pira-pira ambalan cuma yaqul tumuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alhamdulillah utas sakabehane puji kulillahi alladzi wa Allah sira dhahaba kang wis ngirangi sapa ladi bi syahri kada kelawan wulan iki
wa ja'alan nekani sekolah di syahri kada kelawan wulan niki. Ganti wulan. Rawahu riwayatin hadis sapa Abu Dawud. Maja'a wa ma'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza at-tasawufu. Utawi iki iku at-tasawufu. At-tasawufu ta jeneng tasawuf. Tasawuf aran tasawuf niku bukan pelakunya. Iku huwa utawi tasawuf iku husnul amali, bagus ngamal. Wal ittisafulan persifatan bimuqtada khitabil haqqi kalan patrapane dawe Allah zat kang hak subhanahu wa ta'ala wa rasulihi lan dawe utusan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daukon kalan pengicip wa tahaqquqan lan nyataaken. Yang namanya tasawuf niku apike ngamal. Ngamal apik. Tasawuf itu bukan yang sergap jamaah, bukan yang apa jenenge loman tok mboten. Apik karo gurune, apik karo padha-padha niku namanya akhlakul karimah. Tasawuf itu sak ndure akhlakul karimah. Bukan sing okah-okah ibadah mboten. Belum pasti ta wong okah ibadah tapi jerone okah setane. Nah niki berarti rusak niku ibadah. Sergap ibadah tapi aku ben dialem. Lah niku rusak atine. Makanya pengendikan kam min sirajin atfa'at rihu wa kam min ibadatin qad afsadal ujub. Pirang-pirang lampu teplok mati krana kena angin, tiup angin. Wa kam min ibadatin qad afsadal ujub. Pirang-pirang wong ahli ibadah tapi dadi kancane setan. Pirang-pirang ibadah tapi ora ana gunane, rusak karena niatnya sudah beda. Niku sing ana yang ati tok. Ra ketok. Koyo ngene iki. Seragam ngeten iki. Tapi men golek-golek. Lah niku ora ana apike. Jadi umane jenenge tasawuf niku hanya karena Gusti Allah memalingkan semuanya. Hanya karena Gusti Allah memalingkan semuanya. Mane wong tasawuf niku wonge apa anane ora merduli karo menungso. Arep dinyono elek, arep dinyono apik ora urusan. Dialem ya ora tambah ayem gitu. Dielek-elek ya ora rumangsa dinyek. Niku wong tasawuf ngoten niku. Nek iki golek-golek, lha niku ya dilam menungso mawon wis senenge pol. Orang tasawuf niku sudah tidak ada mau apapun karepe menungso secara urusan. Makanya namanya tasawuf itu kan daurah ruhaniyah. Daurah ruhaniyah niku revolusi mental. Revolusi niku lak nggih revolusi tadi revolusi kan dengan cara peperangan, merangi nafsu niki dengan cara peperangan. Merangi mau revolusi lho. Revolusi Indonesia ada revolusi. Ya harus direvolusi. Apanya? Akhlaknya atau apa? Bagian perang revolusi ya kan dengan jalan perang, dengan jalan apapun lah. Nah, revolusi daurah ruhaniyah ini revolusi mental ya dengan cara kita bagaimana kita piye carane bisa di husnul amal itu hanya karena Allah. Karena Robiah Adawiyah niku lak makalah kan aktimu hasanatikum kama taktumuna sayatikum. Aktimu hasanatikum kama taktumuna sayatikum. Niku Robiah Adawiyah niku makalah. Aktimu hasanatikum tutupono keapianmu kaya kowe nutupi keelekanmu. Misalnya dhewe angel to nutupi keapiane, duwe apik siji mawon wah wong sak desa kudu ngerti kabeh. Aktimu hasanatikum. Sangar aktimu hasanatikum.
Nek nutupi keelekan wis senenge pol. Rimpen ke ngasih ke buka elekku. Tapi nek nutupi keapian itu sing abot. Ya apik sithik mono. Makane ora krana aku ora dadi apa-apa kae. Ngono. Pun jaga grok. Biasanya penyakitnya orang organisasi seperti itu, Pak. Mulai jagong sampai rampung jagong ini isine ki nek orang gendeng wong, ngalem wong karo ngapik-apik awake dhewe. Itu biasanya penyakitnya seperti itu. Ya ngoten niku, kalau tidak ngerasani orang, ngalem memuji-muji orang, kalau tidak ya membuka keapiannya awake dhewe. Ora tak turungi, dadi apa kowe? Kamu bisa begini, kan sudah saya arahkan. Rata-rata saya semua, orang kita. Orang nabi itu ngoten niku. Cara tasawuf ndak seperti itu. Tasawuf niku krana Gusti Allah arep dinyono elek ya karo menungso sak karepe, dialem ya ora ana perubahane pun. Makane ben ana guyonan niku. Pendiri tasawuf niku Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Syekh Ma'ruf Al-Karhi niku makome teng Baghdad. Iku suatu saat poso piyambake, ora poso wajib mboten lho, poso.